tinggal. Iya, jari sing aku sugih sak desa arep tuku raten arep tuku sirewo. Lho, bakul bakso ndelbo iki. Ngaran kono lho. Ngarani bakul bakso aku sing nguasani daerah kene. Nguasani apa ngalor kidul pentole mbok gegem ngene to. Sampai rong tau di Panganasu. Lah kok jenengan pamer rong di Panganasu? Lah setahun apa dia? Dereng. Eh, pangan. Panganan deh. Panganan. Mosok aku asu. Aku ketek ya. Ora aku kirek. Mas, coba. Tak wedit. Rontos tengah, aku dimulai wong telu ada pada wong loro ya. Kok ngeten iki suarane iki? Apa? Aku arep mbok adoke wong telu kere-kere kuwi. Koe sing suke. Masuk rene. Ku tak tambah 500 kuwi to. Ora iso mboten kok dhuwit 15.000 kok muni 3 juta bare kan lho. Kowe gak wani aku nek sing arep lan sing mburi aku wani aku. Sing mburi ya tak mujere. Mujere gak bener tek. Kowe ngaku wong sugih. Yen kowe ngaku wong sugih, kene bondo donyamu pas arene aku. Bondo dono apa? Dadi wong sugih mek selungi tok iku barok pisan. Kok mbok kon masrah wong sugih kok ora mesti iki piye to, Kak? Goblok kowe. Nek iki jane Mas Tahu, nang iki kok depan wong sugih kok asik. Sing rampok, sing begal. Wis kudu iso kepek aku sing kok begal. Balene dhuwe. Untung apa atine sing arep begal. Lagi ora. Carane, Kak? Assalamualaikum. Ini sopan kelapi kalau sopan. BK berpendidikan yo ini. Sopan itu mesti apine. Nuwun sewu panjenengan. Abdul Bondo napa Bernowo. Apa pangan? Sae. Assalamualaikum. Weh. Berarti loro carane to kaya kapan? Tak kandani. Piye? Kau semua dekat sisir. Ternyata seorang muslih. Kau nak menemui penanda keturunan. Kau nak menemui si penanda. Loro mas kastor mas. Ape? Ape? Kau nak kapan mencari cangkem ni? Sampai tak orang nanti sebabnya apa kok tiga ibring mas gurih ni. Sebabnya gunung tu pilam ini ombol. Mas Bondol Sugih. Aturan duwe mangan. Nuwun sewu. Ila-ilane. Wong niku nek wong Jawa biyen ora ento mangan ning arep lawan. Bener ora ape. Yen mundak lambene ku anggo. Terus napa niku topi nganggo kukusan dikudune kan kukusan ora ento. Kelungguhi bantal yo ora ento. Walate mundak kudune. Lah nek iki sing lungguh ora bantale ora apa bongkok tapi cangkeme lan iki kudune iki lho. Takem kok udune nutut manggone sak wayah-wayah. Eh ora sak kaya aku. Aku kira duwe. Sing nek kene rumoso sing sugih dhewe sapa? Iki lho sugih. Iki sugih iki. Oh. Anu Mas aku tak ngecek dulu. Iki wong sugih Mas iki. Iki wong sugih. Kowe ngaku dadi wong sugih bondo ngendi? Apa salah aku? Aku wong mlayu sak malam donya, Mas. Iki wong sugih aku nyekseni iki.
Bondo donyane nek mau kae. Ikete iki, Dek. Oh. Arek dituku 500 juta gak dikene. Aduh, mosok. Ikete berat larang iki, iket apa larang, iket larang iki. Ya ora, ngaku ora kok kene ngapo. Lah ati jare sak ndase. Mas, wonge jenengan pun kasar-kasar. Ora iso, ora iso. Golek gawean liyane iki lak iso to. Ora iso, ora iso. Pokoke ngene. Ngene. Ini aku mau ngantar aku mau ngantar ini ngapa? Tapi lu ngene-ngene sopo sih ngomong ngapa? Aku mau ngantar lu suki pilih ke rumah sana orang larat ngapa? Pilih ngerti aku terus ngene yang salah ini sampean mas ngapa? Lu telah cita ini contoh ini ngene ini kita lah mas ngawur ngawur kue yang ngawur yang duit cantum yang ngawur ini kono orang merongos nuruti karpe untu jadi poduai rada halus kok anu wis gede ora iso kok bareke ora nek kowe nyebut bandamu nyawamu ilang sedumuh batuk senyari bumi aja nganti bleset cilik digunjak anake kabeseto kulite direwangi pecahe ndodo kutahe sego rawon Rudira, kae Rudira. Hei. Ora sah kakan, Bos. Wis jeleh nyawang srengenge, kowe. Apa mbok kira wong kaya ngene iki wedi karo sampean wong loro? Lho. Heh. Urung nantang, nantang iki. Aja meneh sing sampean gedhe-gedhe kaya ngene. Dikroyok wong sak kelurahan, gedhene sak kecamatan. Ora bakal nuntut, ora bakal wedi. Sing doyo nek kono. Ayo, mana aku? Apa? Ayo. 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 Ayo
monggo Mas. Nah, monggo menika pancenipun rasikno. Monggo iso, hei, sampeyan pokoke iso besok kudu mikir sapa mawon. Aku ngomong sok ora ngomong salah. Bener mugo aku.
Sisa mana tak elektrik? Sisa mana tak elektrik? Nyelekin. Nyelekin piye? Aja sok gawe. Kasengsarane. Wo. Sengsara bah-bah kono, sing penting kulitmu penak. Aja kok kowe-kowe iki nyelekke aku karo iki. Mbahku nek kuburan tangi nyelekke ora tak gugu. Eh mas, nek tangi malah marane wae gugu. Aku. Aja kok matane mawur. Ini ora iso tak elektrik. Ora iso. Tak elektrik kan, Bu. Alus ora iso. Terus jalu tak kasar. Loh, monggo. Kowe ibarate wong tuku. Ado aku sing arep tuku. Ora sah kinyah bayar kenceng. Duit sapa? Kono wis arep rampok ngono kok ora kaya ngono ibarate ibarat ada pepatah anjing menggonggong kabilah berlalu. Becik ana ketara. Ing ngarsa cungkul ado ing madya mangun karsa tuturi handayani nah ngarep kentut buri bebayani kowe aja melu-melu ora iki lho tak jaluk banyamu nek pancen tak ngewangi karo kae jenengan sirnake mawon Gus tak weneh ning ijole nyawamu nantang karo wong sekti. Pon kula sumbar. Wis. Ra sumbut karo sumbare. Wis. Ora ngono ta. Yo wis Mas wis menyerah lho Mas. Mas sing bagus, yo bagus. Lha iki bocah kok bagus e to. Oh. Iso yo dilak iki Mas. Rasane piye, Jok? Kok rasane piye? Sira rasane luwih jaran. Yes, pon. Pon kapok. Kapok tenan. Kapok Mas. Wong ngene. Piye kan? Ki nek wong lumrahe wong ki wonten ing tambak rejo ngene. Ha. Ora nek wong ki kasekten kene. Ora sampeyan kasene wong. Pirang-pirang taun dadi berada rung nemuan wong rasane kaya aku urung taun Mas. Wong wonten ing kene kok ngene iki ora. Mau rantang tekok sapa jenenge basa kalah akhir tekok lho kalah berbuan langsung tak sawah lho binti sapa gak iki putra ibu dan kapten saya jendengar ini gini lah kalau itu malah jikra aku buri sopo kaget kaget yang meripatin itu diburi ayo saya sopan ayo buka ayo Nadir saya nyol parah gak ngerti gue karo sopo orang usah ngerti karo kalau mau tau apa yang saya itu menik orang dan saya orang usah ngerti karo gue pancan aku Raden ya ini Raden sangit penjenengan itu sedelai pun Raden Sangit ini kok orang Raden aku Raden Sangit Raden itu dulu Mas kowe ngerti iki Raden Mas Sangit utawa RM Raden Mas iki yo RM aku Mas remukan menungso nur banget yo ora dadi ngopo rumah kamu kebagusan derajat pakanmu kuwi apa? Eh, lungguh. Hei, lungguh. Orange. Lungguh. Aku wis ngerti. Bareng panjenengane dadi mas kuwi ngendi kok Raden saya putrane jeneng Dipati Wewotekta.
Ente iki yo RA. RA iki iso Raden Ayu ora. Lha opo RA iki men? Ora kinem berarti. Ampun diaturi Gucek, Gus. Niki bakal ingkang daku. Monggo sampun sepuh nggih pangapunten, Den, nuwun pangapunten. Nggih kula rewangi kaya ngene iki abot tak bote kula iki ngopeni kula warga. Ngopeni warga. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Mula yen kena tak eliki, yen kena tak kandhani. Yo bareng-bareng wae oleh pepadang iki. Ati, nggih, nggih, ngestuaken, ngestuaken. Pun lopo sih penjaringan dawuh ke upamane kula iku wong loro kon leren, leren. Leren, Mas. Kula bagi sampean napake kok matur. Jangan terima, jangan manut. Kira-kira kowe di penjara opo ya? Nggih. Namung ngeten kowe gelem manut karo iki penjara opo. Kula namung nyuwun jeneng kula mangresiki. Aja nganti kula mengke disisihke teng jroning warga teng desa-desa kula sak kiwa tengen kula saestu kula tobat. Kula semanten ugi den jenengan resiki jeneng kula saking penggayat sing mboten sae niku. Ya, ya kula ayo. Oke. Kalau derek iki, Gus. Apa aja melu pisan.